isuk-isuk ngontel posisi di rolak pitung puluh di bendungan dam arah Gudo. Iya pak, sakno ya Gudo. Aku tahu diceritani sapa. Anu wis kok ndek rolak piro? Iki lek ngarani ku dam opo no? Dam itu. Dam itu ya? Iya. Iya, dam itu ya. Iki. Dam itu. Iya, ya, maksudnya apa siji, loro, telu, papat. Kono-kono terus telu ngono ya. Mau ngitung iki paling Pak ya. Siji loro telu papat limo iya oh iya sih Pak siji loro telu papat limo enam pitu ya bener ini kan telu ya Pak oh ala iku maksudnya posisi di dam itu dam 7 jadi damnya ada 7 1 2 3 4 5 6 7 maksudnya 7 pintu begitu kawan. Alon pak santai pak, bismillah aman, iya alhamdulillah.